Sampeyan gak mangan ta? Hah? Gak mangan. Ya apa sih? Lah sampeyan kepengin iwak apa lo? Biasae aku nek mangan niku awake wis tuwa, untu wis goyang. Mangan sak ngombe kudu bareng anget ngerti ya? Oh, njaluk sing anget. Iya sing anget. Ah, ya karuane engko tak Iya. golekno obong-obongane boto. Ngene gak kurang ajar kan iki. Lho, kok kurang ajar ya apa sih? Ya apa ya wong lan kaya dipakani foto. Rumang sam lho ya apa sih kon niku Dano? Aku iki lak wis gak kurang-kurang ta Jawa mbek sampean. Iya. Sampean njaluk apa ae tak turuti. Oh, tapi kon gelek purik ngono kok kon. Lho, Sing tak takonke wong salat niku apike dhewe apa jamaah? Sing luwih apik niku jamaah. Oh, lah sing tak takonke melih, yen aneh wong jamaah kabeh makmume kupluke putih, imame kupluk ireng entuk ora? Lho ya entuk. Ora entuk. Lho, kok imame kudune wong kok kupluk ireng piye? Imam kok kupluk ireng nek salat piye? suwi. Sing salat piye? Salate pripun? Iya su. Nesu lho sampean nesu. Oh. Info apa? Atau sewu sing kena dijak geblak. Sing kena dijak geblak. Lah nyapa golek info iki? Mbok karo aku ae. Ora trimo geblak, ya salto ya koprol barang. Piye? Tapi wong sing rada ganteng lho. Sawangen to. Mosok aku ora ganteng. Aku mau wong sing mruwangos elek gudiken. Aku dadak tuku sabun nggih ngosok ya. Aku ora kaya sing mbok omong kuwi. Piye sida budal apa ora? Saya yo. Budal.